Ya Allah. Heh? Fatimah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, ini keadaan rumah Mae, guys. Keadaan rumah Mae. Ini arepe omahe Mae iki dadi paut mendadak iki. Yo. Parkirnya ning gerdu di parkir yang rapi, satu kendaraan 2.000. Satu kendaraan 2.000, saubengan 5.000. Saubengan 5.000 per anak. 5.000 per anak. Ayo. Jadi siapa? Ora, iki ora gawe Dimas Zainal iki. Ngene lek daune iki. Ayo. Ya Allah nyo, ponyo. Ora coba telongan. Yo 3.000 kene, 3.000. Apa aku ora numpak, Je? Mut klambinem kenapa leh mut? Numpakan 3.000, sing kurang sapa? Klambinem sing apik akeh mut. Sing mbok nggo tek ngono mut. Pangan tikus. Dipangan sapa? Monyo. Ngegame iki. Ya ora? Ya. Ngegame iki ya, Par. Yo, jere. Ngegame ya, Par. Par, ngegame ya. Ngegame. Gelem ora? Ngegame ya, Par. Kalian duwe ide game gak? Ayo game mbek aku. Ayo. Lah idene apa kok ayo? Gak ngene. Ajur tak melayu wis aku nek ngono. Judi. Bus, sing ngajari sapa? Kelas orang sekolah. Rami. Sekolah. Lah kan main judi itu penjara orang mlebu sekolah ya. Enak. Ya Allah. Main judi itu di penjara. Ora perkara ora sekolah. Cuma apa enak? Tidak apa ning ada mirese. Lah kok Mbak malah kukut Mbak. Ora takon bayar. Mak. Mak empe dodol tukoni kok malah do kabur. Kabur pisan. Jangan lupa resiko ditanggung sendiri. Delok awas sampai rusak. Sampai rusak. Pen. Ya Allah, ya Allah. Coba terbang. Mbak, kaos dalem ketok kaos dalem. Gak apa-apa. Keteng topan, tank tope Mbak Pal ketok kan. Cuci gak imbang, orang imbang. Tangan kuat kan loro, tangan apa? Ya Allah. Sopo? Ndi? Mbak wedok. Lho. Ki mang bae sing ndek mang lho. Duh, Mbak, kene bar ketemu. Iya. Napa nggih, Mak? Duh, di nembe ketemu kula iki, Mak. Niku teng mriku mlampah.
guys, guru suara. Iya, Mak. Mang Rejara. Iki mang iki bae iki apa nih sawah iki? Iki mang bae apa nih sawah be anake? Ada ayo jarana di wis. Jare sapa? Jadi siapa? Bae nanya, Pak. Jare sapa? Reza. Aku ndelok kae jajan. Reza biasane beli duit aja. Ayo. Nopo nggih, Mak? Wong ndek mau. Lho, mak wong bakdo anu mak. Mungkin lebih kuat apa jeng tuh Pak teng sawah kali anake. Kan anake. Betul tekan. Tidak demur. Bapak. Lah sing pundi? Demur bojone Detres kuwi. Nggih. Sing pentor kuwi lah. Iku demur. Lah sing pundi? Enggak jebul wong apa. Kalau delok. Yes, yo. Cedhake mak iki ne guys lho. Kalau iki lho mbak pojokan sing di Lombok. Sing gede lombok, Mak. Lho sing Lombok mbok cikuki. Gawene. Ayo. Sepuro kantok niku, Mak. Sing biasane mbah-mbah amben. Ciun ya Allah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. 2 hari ini nggih, Mak nggih. 2 hari ini nggih, Mak. Sing meninggal. Eh, Pak, anu, Mak. Manuk wis napa, Mak? Sing krak lho, Mbak. Manuk gagak, Mak. Lah yo ora nek sing ya Allah yo iki rame-rame, guys. Rame-rame pisan. Ayo. Ayo foto ini. Foto ini. Foto ini. Lu mati gak dipilih iki. Ditinggali Iya, kok sik, Mbak. Engko. Iki Lagi, iki lho, guys. Iki lho, omahe kene iki, guys. Yo iki. Iki omah iki, omah iki. Omah sing pojokane apa omahe mak iki. Iya. Iya, Dok. Iya. Wis rame, Dok. Ronda. Rondo rame, urung rame banget. Ronda meteran kursi. Oh, noto kursi. Ayo, wis. Guys, ini 2 hari ini. Innalillahi wa inna rajiun. Innalillahi rajiun. Bang meninggal wis 2 hari ini ya. Dua. Mak Pah. Gitu sederek nggih, Mak. Bisa sederek Mak Pah. Sekarang depan rumah emak. Mak Damis. Ya udah guys. Mbah Marti. Mbah Marti jebrak. Mbah Marti tok, Win. Lagi paling jeb. Mbah Marti sih. Biasanya ki mbah wong rosikan ya. Ambene diumbah. Mbah rosikan. Lomboke wegi. Game guys nek ngene carane. Iya, ora sido ngegame, guys. Gimana arep ngajak cah cilik-cilik ngegame kan mumpung enek cah akeh. Mak iki nonton apa, Mak? Mak ajeng dodolan martabak lho, Mbak. Lah kok malah Iki mangi aku yo ada berita duka. takon bayar, takon parkir bayar ngono terus do mireh kabeh dadakin enek kabar iki wong meninggal iki. Kita doakan ya, Mbak, moga-moga amal ibadahnya diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Keluarga yang ditinggalkan diberi kesabaran dan ketabahan. Amin ya rabbal Berarti mungkin alamin. dalannya ditutup nih, Mak. Ada ditutup. Nah, wong meninggal nih, Mak. Lah Mbah terus kayaknya ora ditutup lah. Oh, dan niku kan pun rampung enjeng, dan niki kan tesek siang. Mungkin tak rame yang takziah. Iya loh. Ya ora salah kok. Heeh, metu sing kanan. Ayo. Nonton Ini itu ndak sih? kan. Terus saya Ya wis nak ngono. Gak iso dicanda. Heeh. Ngono aja guys ya, nanti kita lanjut lagi. Cus. Hey guys. Wah, wis mulai do rame guys. Iki lho rumah ini guys lho. Sampai urung anu. Iki rumahnya guys. Wah, Mbah. Mungkin Mbah diparingi kira mbak sing dimakame ning sawah. sing ketemu kene ning kene kita. Soalnya mbak itu pengenane gerwane ki meninggal ya terus we. Ah, wong iki wis padha persiapan iki, Mbak. Ya gitu delok paling mau. Ning omah apa ning rumah sakit ya, Mbak? Ning di rumah? Meninggal di dalam rumah, guys.
cilik-cilik mau langsung rong kabar ya wis kita. Tapi jane malah jalan guys. Soalnya kan wong akeh bocah toh, pikirku. Malah ada berita duka. Malah ada berita duka gitu. Kita anu dulu guys ya. RT papat nah yuk lah ya. RT papat. Tapi ciri ibu sak desa nek berlanang wedok. Yo sak RT guys. Ndah yo kok yo padha. Wong RT papat neh ngono lho. Oh, di makamnya jam 4:30. 5 sore. 4:30 sore. Ya Allah guys, merah berduka yo. Ya masih berturut-turut ya. Ket kapan yo poso kae sing kecelakaan kuwi. Apa siap? Apa enggak? Ada kematian ini juga mengingatkan kita. Lah ya iyalah. Rasane ki yo melok Peringatan untuk diri kita. rasane ki yo melok piye yo? Melok merasa kehilangan kan. Walaupun enggak sanak saudara ya. Walah guys aku kena kita dadi merasa bersalah yo. Masa kene dia yo melok kadang blerok, tapi mae jare yo wis sanjang nek apa enek wong loro tapi cah cilik-cilik akeh rame ning kono. Lah piye yo nan mesti ki Bingung. Wah, aku yo lagi roh mbak, gak roh nek. lah yo kene yo gak roh yo nek Gak roh aku gak mbae kuwi sakit. Jujur aku gak tahu. Aku yo gak roh guys, soalnya yo kene biasanya nek lewat yo mbae kuwi resik-resik ngono yo. Bang, mbak amber, mbak apa? Anu ning arep sampe ngomah kok resik-resik, omah kan ruwes ya guys. Ya wis guys, yo kene cuma iso ndongakno. Muga-muga husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ya wis iki yo gak roh guys, wis diterusno apa iki mau ceritane arep ngegame ambek cah cilik-cilik tapi kok dek mau ora cah cilik-cilik ngomong nek berita duka nek sing meninggal koyo ngono kuwi dadi Pas kuwi pas kene mau tak syuting piye nek. Dadi kene yo gak ngerti guys. Kaget. Ya sudah iki mau diterusno apa yo gak roh guys. Melok plus rasane. Kaget. Ya sudah. Habis ngono iki sing udah lanjut mana apa iki? Oke, Kinoi. Nek ning kene diparingi kunir guys, cah bayi. Nah, ini dlingung, terus kunir, Delingun iku napa? sijine bangkle. Anu wit-witan ambune iki rondok luwang ngono lho, nduk biyen iku ibu mbagi ning gone cedhak selokan ngono ndek biyen pojokan ngono. Oh. Dlingung, bangkle, kunir, kayak biasa iki terus celekno mripatem rungokno kupingem ya. Mbah A lagi kabundut. Wis ngono muga-muga husnul khotimah nggih, Mbah. Terus amin. Kocokno Fatihah. Di atas dia sibuk nggak bisa duduk di bawah. Kok iso njungok, Nduk? Terus terang ngene ora iso. Tepung Dek. Apa-apa Dikasih kunyit dulu. kasih kunyit ya, Dek ya. Kan minta tolong syutingin kan? Tak ngambilin. Kudu ngono. Yo gak ero, kuwi ki biyen-biyene ngono lho. Tapi ngene lho pemirsa, aku tak cerita ya. Ini mbah kebetulan mbah ora ya. Sak rohku selama aku anu ki angger biasane ana wong sing kapundhut lanang kok beberapa saat kemudian ki nek sing nyusul ganti wedok. Contohnya kok ndek nane kan ning gaduh ya, Duk. Wong jenuh kapundhut wedok, gang sisuke gentan lanang. Napa padha tempatnya jenengan nggih? Tapi wingi ndek wingi iki estri jalan nggih. Lanang sing dhuwure mak pah ndek ini. Lah gimana? Bolak-balik Mbak ning Kendilan Kebetulan kono. atau apa nek ning nggon Mesti ngono? ngono, Mbak. Dan iki kacake sak RT iki. RT ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Muga-muga kene paringi sehat kabeh, paringi panjang umur kabeh. Wis pancen ya jenenge umur, rezeki, jodoh, maut wis kabeh rahasiane Allah. Enggak ada yang Mbah. Yang umur jenis. Muga paring husnul khotimah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Delamakane Bu. Digecek lho, digecek. Iki tak terang nggo syarat ngono. Kok ngene ra apa? Sing enek bekase kuning ngono. Iki nduk ngene nduk. Iki lho nduk, iki lho nduk polok iki lho. Iya, polok. Delamakane ya ora apa-apa, Mbak. Wis pokoke nang ngono. Yes, bas ki kupingnya tengen. Yes. Kina. Yes, seger parasan. Melok apa kaget yo nang marang yo samping omahe mak guys. Iki rumah iki sing kuwi lho belok-belokan pas samping ngene mae. Pojokan. Oh, enek. Dek makan yo cek akeh wong ae, cek akeh ngono delok ngerti. Lagi blok kan video nek kok delok. Ya Allah. Ngono pas sak syuting sepi cek padha ane pas RT padha iki. Oh, mungkin ya memang kapundute kan lagi terus maksudnya kan emang apa urung nganu iki yo lagi disiarno lagi bloko guys. Lagi mingkem sing nyarno. Iki mau jarene jam 4:30 nanti dilakukan. Langsung dilanjutkan. Lah ya wis pokoke yo apa jenenge muga-muga paringi husnul khotimah, ditempatkan di sisi Allah. Dan juga lapang kubure ya Bu ya. Dipadangno dalane. Wis doa terbaik kok ngono kuwi guys. Ya wis Kiki Nara ning omah ae pokoke iki wis ning omah terus pokoke. Ki mang ya apa ndongane ya ayat kursi ngono ae guys. Apa sene mae? Fatihah. Aku yo entuk jualan sik. Mboten. Iya, soalnya kan emang lewati, Mbak. Jarene wong tua, Mbak, apa pokoknya wong hamil terus bocah cilik ngono kuwi nek iso aja nglewati iku lho. Nglewati bekas sing dienggo mandike jenazah kuwi. Soalnya yo kuwi sing marai anu dan jarene iki sawan ki luwarune naudzubillah min dzalik. Jarene sakit banget. Sawane nek Aku pernah Mbak kae mbok jenenge sawan mbora tapi wetengku kae lho Bu sing aku ngantek nangis kae lho Bu. 7 wulan gak 8 wulan kae. Kayak aku yo tahu deh SMA pas mlebu kapundhut. Iki bengi rasane gelisah gak iso turu. Terbayang-bayang rasane. Kebayang-bayang ora. Gelisah ae ngono. Ya ngono kuwi iso ae. Sawan ki yo ora trimo dienggo nganu, Mbak. Ora trimo dienggo cah cilik, bayi karo wong hamil ki ora. Kabeh iso. Yo mbok yo iso. Kadang nek sing percaya nek sing ora, nek sawane lha ora percaya ora nek apa. Terkadang ujug-ujug ngono kuwi ki awake dhewe ra ngerti mbok kuwi mbok piye-piye ujug-ujug ki kena lek ngarane nek wong Jawa kena sawan lho. Ujug-ujug ki langsung awake dhewe ki luwes ta karo-karoan sing piye yo gruweges, pegel loro kabeh ngono. Terus riyen pas anu iki anak ngene mriku sing jere juru kuncine. Anu makam yo jerene pas mamaku kayak enek yo kuwi. Bak syuting makam ten Bu, kan mamah makam kene niku. Terus ngomong kan aku gak anu, gak tahu iki kena apa, sawanan kok ora kuwi. Wis nduk di rumah ae, Nduk. Wis di rumah ae. Amin. Antuk ya saya dan juga musibah. Amin ya Allah yang ditinggalkan ya paringi ketabahan, Paringi keikhlasan, kesabaran dan ketabahan. Amin ya rabbal alamin. Ya wis guys nanti dilanjut lagi. Bapak no. Iya panas Mbak ning kene. Saya sana ya sana. Nek bubuk wis ket mang ndekne kok bubuk wis ket mang. Wis lama bubuknya ini tadi.